kowe jelebakane jajan. Iya, cuk. Jajan nyok gedang untalan. Prasuti Pak Tok. Betul. Rasuti, pokoknya Rasuti. Rasuti, wasnya ku nyedot dua, tak make. Ayo wangi-wangi. Bajin, lupis bajin. Untuk otong. Otong yew. Ekspertas, itu mbak yejen mau. Tek kesen. Diapusi pak boy, pak. Sempak. Iki luput kat cangkem boyo iki mlebu ning cangkem singa. Hei. Rasa aja umpet-umpetan. Tu. Cep. Nek duwe. Malah mumpet. Singo ya, kayak Abu Nawas sesuai. Nanti wong ya, cepet ngelilin hilang. Coy! Waduh sih, kulan kerja sih. Beh! Bengkel! Madu be! Lewat kancil matangmu merem beh nyapo beh salahnya derai papa-papa nih kena resiko beh merah mawali weh Rene jelas sepura gak kepua sorry men emang gue apaan buset dah merah mawali nih jelas sepura merah weh nyapo jelas sepura sudi beh sudi deh malah nantang terang weh. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul adzim. Oke, wis rontok lancar kok kurang titik. Ya, baleni pisan kasne kul huwallahu ahad. Sik temah siat kat mau tek kor kul huwallah wae. Padahal wis pengen rolas lah aku baleni. Apa kor kuwi isamu? Ben paseh di itu aling ngomong kul huwallahi cetake ben pena. Wis fase lho, Mas. Mosok bayar ngaji larang-larang kur kulhu ae. Ya wis, elok ganti tema. Saiki pembahasan tentang ceritane Wali Songo. Dek ya terus kok timbul Wali Songo kuwi. Ngerti, Mas. Tapi Wali Songo ke apa karuan mlebu surga? Insya Allah Dek Yanti, Wali Songo insya Allah masuk surga. Soalnya apa? Wali Songo kuwi artinya adalah orang yang dekat dengan Allah. Jadi otomatis. Tapi ya piye Dek Yanti ya, soal surga dan neraka itu kan keputusan akhir dari Allah. Ngoten lho. Penak ya Mas dadi wali ke? Terus nek wong biasa kayak aku ngene iki, apa iso dadi wali? Sedek.
yen tak sawangket ngarep jane enek karomah-karomah dadi wali sampe. Weh, tenane Mas, gek terus piye carane? Ya ngene Dik Yanti, carane ki susah-susah gampang. Ya awale Dik Yanti kuwi rabi karo wong lanang sing soleh. Terus duwe keturunan dadi anak sing soleh. Lah, anak sing soleh kuwi digedhekke di sekolah ke. Ya. Insya Allah nek wis kok sekolah ke Dik Yanti dadi. Lah kuwi wali murid, Mas. Otomu nek jumene ora bali Yanti to, jare mbok diendangi. Lah mbok Yanti Mas ya, sing tak endangane Mas ya. Al-Qur'ane ya dadi gawono wonge cedhing kok. Endang bali lho, aja sesuk lho. Iya, Mas. Kok iki ya jadi maksud kamar mandi Mas Suyat? Tapi kok ora ana uang, otong ki mengandi. Panas-panas, aduh sih mereka. Sak badak. Wah. Mas lah, pas dicepaki. Later. Padar, sopo sing jare klambiku koyo ngene iki, awas tetep tak goleki king kowe. Lho, tujuan awal amang ngopo? Demak kancil. Dadi malah koyo ngene. Ora, et awake dhewe gedhut. Wis genah kenek kancil kok. Ngerti ya kok? Iya. Mosok kok gedhe lho. Wong awake lho gedhe. Gedhene padha. Ya kali kancil wong cilik ngono. Saya masuk apa? Ya iya. Ayo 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 ayo. Lah pijok. Lah. Kancil cuk. Kancil cuk. Si. Nah, mulut tadi dulu ketemu kancil, itu wis putih ya orang. Kan berobok ya, lupa tuh. Itu kancil masih yang ngancel. Goblok ya, lanang podo lanang. Depar sogo-sogoan ya, ucah yayan ngunuhi. Lampu cok aku dia bingung. Men, kena wes lagi. Weh, itu aja mas. Cok, apa kudu cok? Lho sok? Orang lho, dina kan tak sial banget toh. Wes klambi kuki jolang. Kurang ketemu kue-kue kue biarang. Sorry mbak, sorry, kleru. Lemong tak kira koncoku klambinya podo. Lagi kaya klambi kancil tuh mbak Yan. Orang mudeng aku kira paham, makanya aku baratus. Klambi ku malah jadi kaya gini ki. Adus? Sik, klambi ki jolang. Sik, perlu diselidiki. Wes gini mbak. Kalau mau kejualan nabi kemana nanti? Ini musola, ngaji ke rumah Suyat. Ya, sayur nih. Nyanti, Dek Yanti emang jadi pamat sedih lo. Sowi, men gula ya otong. Duh keren, yang jadi ini apa tadi? Dek, Dek malah nguntung. Ah,
lagi. Kurang bareng lho. Sempak. Tambah neh halangane. Ning mburi ana sing gedhe-gedhe mubrai. Nyak nyangopo ning kene barang. Ayo ge gaki malah ngecer kaya patung. Wektu iki lho. Kok suwimen tadi Yanti? Kok emang jeneng ngising apa gawe sih? Ngising? Apa ake tadi Yanti sing katoke? Kok ngising sepisan langsung kuwi? Rong gliding ta? Wes. Kesuwen engko wektune mepet, aku dindani muridku selanjutnya. Ayo dibahas pelajaran selanjutnya ya. Ini dicekel nih, Al-Qur'an nih. Nah, ini Dik Yanti, dadi tak terus sing mau ya. Dadi berjuangi wong saiki kuwi ora numpak ijaran terus bengok-bengok nggawa pedang. Dadi piye berjuangi saiki kuwi nafkahi anak bojone karo nafkah sing barokah. Dadi yen saiki iki enek wong berjuang numpak ijaran karo pedang bengok-bengok, kuwi kudu berjuang, kuwi jenenge pawai Dik Yanti. Dik dongklak dangkluk ra jelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, enek opo iki tumben masalah Jokar ngaji kobong ing masjid. Kuwi emang jarang ngaji malah mbuh karo Joko. Sapa sing ngirit-irit iki? Wis siap, engko tak critani. Alah, ya terus kan jamu wae. Rasakan muni. Usum lato-lato, dodol lato-lato. Usum mau nyekar, jaga kuburan. Kayak aduh. Wah, poso ini maca ustad. Pokoknya tak iramen tuh, gak boleh poinan ini. Pelan banter. Wah, tunggu. Pinang aja gini ya. Jadi soal luasar, soal ini ki. Ini ki. Yo Ben, ini ngerasa nih ini. Ini meleho ini. Sik toh. Enak apa jane ini? Oke, Juna jane ini apa ini? Masa uang betok jok ini. Matamut lalu. Lalu betok ini. Masa lalu, ini masih lumang luar nih mas. Sik toh, jok. Tak jelas ini, sik. Tak jelas ini, sik. Tak jelas ini, sik.